Yogyakarta. Luar biasa. Menyalawi. Rasane mok ayam keturutan apa kang sinetya pringkating maklum neng kali yen ra nyanding rasane kelok ing ati.
kanca putri krapya ayo lahir lan batine tresno lahir batin kanca putri krapya ayo lahir lan batine Ya tinggal kacamata. Kualik bolonce. Jane iki sik sepo-sepo ki iso nggo kacamata apa ya, Mas? Kok ya kualik ngono lho, Mas. Sing sepuh ki ya. Lah ya. Nggih. Wes. Os. Hei. Kita sangar ya, Mas. Sangar. Sangar ya. Oke, go.
Jalan-jalan di simpang lima, jalan-jalan di simpang lima. Simpang 5 di kota Semarang, Simpang 5 di kota Semarang. Yo yo. Nyebarake tindak kanggo budi luhur, nyebarake tindak kanggo budi luhur. Kanggo gayo urip bangsa adil makmur, kanggo gayo urip bangsa adil makmur. Gotong royong sifat bebrayan kang luhur, gotong royong sifat bebrayan kang luhur. Mestina nang duwe watak kudu jujur, mestina nang duwe watak kudu jujur. Pol kipol, lolo. Ignas titi mrek tuminda more kasil, Ignas titi mrek tuminda more kasil. Anggeku watak kang asifat adil, anggeku watak kang asifat adil. Tuminda kang iwa, urip aja tuminda kang iwa. Dijupuna citraaning bangsa kita, dijupuna citraaning bangsa kita. Ya Lo oh, lo lo lo. ya oi. Oi. Tari kuda lumping, tari kuda lumping yang elok, tari kuda yang istimewa. Turangga YouTuber dijelasake mana-mana, jadilah turangga YouTuber yang ada di mana-mana. Mari kawan-kawan, Kawan-kawan, mari kawan-kawan semua. pos, Mari kawan-kawan semua melihat kesenian kita, Jatilan Surabaya YouTuber. Melihat kesenian kita, Jatilan Surabaya YouTuber. mari kawan-kawan. Kawan-kawan, Mari kawan-kawan semua, mari kawan-kawan semua melihat kesenian kita, jadilah turangga YouTuber. Melihat kesenian kita, jadilah turangga YouTuber. Ya urung-urung wis dadi kok Kira-kira kesurupan tripod kok ya Mas? hantu tripod. Oh, kayaknya Mas. Turangga YouTuber, ini saatnya Anda semuanya balas dendam ya. Biasanya panjenengan lagi konten disesak jaran. Genti, Ayo iki ya. kancane do disasak kabeh ayo. Tripodnya Ayo, terbiang, ayo. Mas. Os. So, Yo. oi, Yo. Ilmu iku kelakone ganti laku. Lekas lapankan tegese kas nyantosani setiap utya pangekese terangkara. Los. Oi,
Goes. Oi. Awas. Wedian nyasak tenan iki. Yo. Awas. Bos. Goes. Oi. Waduh. Awas. Oi. Yo. Os. Oi. Os. Oi. Awas. Alon. Yo. Os. Oi. Yo. Maju, ayo maju. Goes. Goes. Waduh. Goes. Ya, Turunggo YouTuber Mas. Turunggo YouTuber ngaturaken pambagya kawilujengan siang. Sagung dumateng para pamirsa, para pandemen kesenian Jadilan. Nggih, tesih wonten adicara syawalan YouTuber kreator Jogja. Nggih, minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin luar biasa. Ini hanya karena dulu awalnya dong ngonten akhirnya dadi keluarga. Dadi sedulur. Biar aku ki anyaran nyanyi ki rungono YouTuber ki. Urung ono Mas. Sik nyoteng nak dhewe urung ono Mas. Ono syuting gede-gedean lho ya. Iya gede-gede ya. Oh sing cilik-cilik iki ngene iki ora ono Mas. Ya, nika sampun dadi monggo Pak Pawang ditebas riyen. Monggo minggah nopo kanca-kanca wingking derek. Mar kuning Bos. Oke Bos. Ya, nggih. Sesuk aku nek jadil to ta. Iya. Nek dadi aku yo njaluk mawar kuning. Ning lek nambane kembangnya ya kudu mawar kuning. Kuning. Nek ora kuning memang aku ora mari. Ngamuk. Ora mari aku nek warnane ora kuning ora mari. Kecuali siji Mas. 100.000. Oh ayo mari aku Mas. Dituntun wae mlebu. Heeh, mlebu. Heeh. Ya, langsung mar kuning Mas, monggo.